Bagus, sesaringan campur sari Sekar Kumbalar Indonesia, campur sari ini Wong Dwi Kawe. Subhanuwun mangke minggah melu andoswara ya ngono pancen hawane iki dingin-dingin empuk ya Mas. Waduh nah nek kowe ya wis pen wis pokoke dingin-dingin empukmu yo andalamu nek ndo daerah kene ndo ya monggo to lajeng akan monggo Kang Kang Sutari ugi matur Subhanuwun. Iya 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 Sampai
bakso ge. Bikin ngatara kang sugeng dalu, sugeng rawuh para tamu ingkang nembe kawon rawuh. Monggo sami pinarak kanthi mardika mardikaning penggalih. Sinambi yang resepi pasugatan ingkang sampun dipunaturaken, sinambi hamirengaken tetembangan saking Sekar Gumelar Indonesia campur sarine wong duwi gawe. Terus ki, Bro. Bukan aku tetep kanggo siramu ora bakal kurang sithik wae wong ayo ngono mangka Subhanuwun Diajeng Risma Windy. Sampun ngaturaken satunggaling tetembangan wonten imbang ngono katresnanku. Oke ngaturaken sugeng dalu dumateng sepuh punika sepuh bapak-bapak ingkang wonten